Sirang arep. Halus dah. Suruh baik. Wah, Kelingan beli omongnya waku buku. apa sih? Reang ki dinakieun. Udah. Kok dingin gak? Dinakin kan oli tugas. Ya. Kong onong goni. Cil. Gak, kepen. Aja buru-buru kah? Ora maksudnya mareang karo sira. Ya. Geger ning wilayah enek ya beli. Ya. Ake wong ninggal Anak ilang jasate. si bopong. Anak si nyolong. Kuburan. Lah sira beli weru apa sih? Ya. Reang ki kongkon nonggoni kuburan kian. Asabro latim. Iku samperan kingkong kok. Giriming buyut. Iku samperan kingkong sing wis tua. Sira maling ya. Sore yang. Ayo kebalik itu. Rokaken sira ki mangane kan sing wekuwu. Iya. Segala-galane sing wekuwu. Ya. Jare wekuwu tulung wakingkong karo boncel. Iya. Ling dinakin khususnya 40 dina 40 bengi. Iya. Kongkon jaga makom. Jarak kita manjat di tonggoni maning kaya nonggoni maning Indomaret tani Alfamaret. Sira manggur be pengene kuning sing enak-enak. Kantor kuburan siapa sing gotong? Kuatir sebab kan anake wong Dor penak kira wak. Kalis. Kiri-kiri anak buyut. Kiri anak buyut. Aja nyamber boncel. Nyamber kingkong bae. Sira manggur be. Sira sebelah kanan atau sebelah kene. Barengan begitu. Sira mah yayane mah wedian kini. Jor siapa sih? Wanungan. Oh, wedian. Ya bakate sira ora wedi, sira sing sebelah kulon. Ya beli kingkong sing sebelah wetan. Barengan bae gak. Duh. Ya kun marane jeri sira. Jeri siapa jeriku? Oh, ngorane kita ne wani sange mah. Jadi sira ora wani. Oh, ya jeri arane gak. Aja par ketu. Buat kuntilanak ento. Andal. Andal orang kulo. Kalis. Andal. Dor. Mulane sira ki sebisa-bisa baca. Ya beli. Ya. Aja samper yang karo sira ki kebenduk. Kudu dibenduk duri apa? Lamun ting-bating kuburane anake wakuwu bongkar. Iya. Otomatis yang karo sira ki kena benduk. Jarak kita mau kuburannya dibopong piyu. Dibopong. Ditaruh ning tempat sing rame. Ditaruh ning Alfamart. Ya ditaruh ning Alfamart dan ditaruh ning sate junting kana. Ya sira mangarape enak nonggonane. Wedi. Dor. Dardor be maning. Anak wong ajatan paling enggak. Kayane mah. Nyulut bledokan. Iya, sing akeh mah kaya ning lombang. Iya. Biasane manonggoni bae ning bledok. Tino koplok kulo. Setan. Kagetaken suraki. Kong Kirim donga yuk, kirim donga. Aja kirim donga geduh. Apa sih? Kirim duit bae sing akeh. Boro-boro duit. Wong deak beli ke mana pepe maning didakin. Iya, garingnya. Kirim donga, sira bisa beli. Kirim doa. Orang publik yang harus kirim doa. Apa sih? Bawa rasa ngantuk, bawa kirim doa. Aja guyong, bawa HP ya. Iya, Bang. Detail dunia lain ya. Dunia lain boro-boro. Oh. Itu kemana? Anak mau rinti. Itu sudah aja makbet maning Mesti dah aja no. Ayo kebalik ya. Sira mah angker kuno. Yayane mah sira mah jeri. Anak bocah tuh. Sumpah sira kapiwen karo aku. Supaya kita orang bakal ninggalaken. Nah, bakal sedurunge biar. Sedurunge jare bahasane pragat 40 dina. Iya. Ya kan.
Berisik. Berisik, berisik. Gerining. Aja dikuang buat marek iku dipancras dasar dak. Sirane maning masa bangsa kayak kono dipantras kudu. Kayane mak ini kun setan iki nih tas tukaran karo lakine. Setan kita sekar RT. Indahnya ana ta setan tukaran. Lha iku sinangi serinti bae ku. Rokna Apa sih? singaran rintang andable. Iya, iya. Biasane Iya. bakat ing bangsane kuburan. Singarane kuntiane. Ada. Masuk nih. Oh, Mangger bae katu goblok. ayo kembali ke tuh. Oh, setan ka soli syariah. Apa sih? Gemuyu ngatak-ngatak terus gampani duit sih. Iya namanya setan ado sing ngono ayo ajak ado. Nginum dingin bertenang. Sira mah pengen bae singaran nginum. Kuburan di pai inuman, mangsa gelem nginum. Sirane dedonga. Muga-muga reang karo sira disalametaken. Ya, ya, ya. Aja sampai nemu rintangan. Belek. Ayo kembali ke tuh. Aja kirim Artis. Rokna. Biasa Dan tuh. anu nemayar yang gesirana pikiran. Mak pikir nang apa sih? Ya artinya mending-mendingannya yang karo sira selamat ya beli. Iya, iya. Lamun kakak umur Iya. anak karo wong wadon sing niku karepan priwen. Wes, aja pikiran. Priwen sih Bakal sirane kelengar ku ana boncel. maksudnya Nafkah lahir batin ditanggung reang. ah kiraku anak siji bae kemelan ditempel-tempel aku niku. Biasanya gitu ya. Apa sih? Bakat suarane antet Iya. kurung satuane ado. Enggak. Weh, bakal suarane anteng. Berarti kun masih ado. Saya parku. Bakatnya suarane ado. Iya. Kun ora ado ning kene. Aduh sebut aku. Demir yang sing wis pernah ngalami Aduh. nanggue kayak kulon. Ayo ke balik betu. Ajak latih mama kumu. Isoli seminggu tapi goblok. Yang bener kayak kenen teman. Dari tah sing penting halal. Muro kena suara kuntilanak membeli wedi. Apa sih? Sing wedi makai suara ini. Sirama beli kin cecek ning sedures. Suara tek-tek-tek-tekku. Iya. Buntutnya cecek ning set. Kayak kenen gini buntutnya cecek. Suaranya ku. Iya. Ayo ke balik ke tuh. Sabar cek. Artis. Reang karo sira kirim donga. Iya beli. Aku samperin pitinku. Buka-buka reang karo sira selamat. Iya. Beli. Iya, iya. Sampai nuju. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sholtu. Coba ini mau mambatuk pun mah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, Orang-orang ada 10 hari. iya. Dia saja kepala. Iya, Dia raja mari-mari. iya, iya. Gendang sepet gendang duduk. Terus, Ning jabane rapet ning jerone meduk-duk. hei, Kaget. masa jamnya nama tukuk teh? Yang itu jadi. Oh,
reang jaluk pendongane ini kingkong karo boncel Sing mati ku mamaku apa? anak teh Jangan ngomong anak ya mamaku kono. ya artinya karo papaku udah beli jaluk dongakakan Ya. supaya reang karo sira selamat Ya. ya kan Ya. reang karo sira janan apa Ajana alangan lan ringkangan. sebabnya apa Pak Kuwu Weh.